keluarga besar Mas Hawin Prastiyaji yang berbahagia, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, seluruh jamaah yang saya hormati, yang saya cintai, rahimakumullah, kepareng kula ngunjukaken raos syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula saged sowan wonten ngarsa panjenengan sami. Ini ngaji pertama saya. Semalam kula nembe dugi saking tindak haji. Dugi wau dalu niki ngaji pertama. Dadi tasih anget. Nyuwun pendonga mugi-mugi dosa-dosa kula sedaya dinapura Gusti Allah. Mugi-mugi pun dadosaken haji ingkang mabrur. Mekaten ugi kula ndongaaken panjenengan sedaya muga-muga dosa-dosane dingapura Gusti Allah. Muga-muga tansah nampi rahmat kawelasanipun Gusti Allah. Muga-muga dipun paringi kekuatan istiqomah dalam beribadah. Sing sakit diparingi sehat. Sing susah diparingi bunga. Sing seret diparingi lancar. Sing kangelan diparingi gampang. Diparingi kesaenan dunia akhirat. Amin. Khusus keluarga besar Mas Hawin Prastiyaji pinaringan keberkahan. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walakbalin. Rabbi ufirli walwalidayya walil mu'minina. Amin ya rabbal alamin. Syukuran dalu menika nedahaken raos bunga dateng ngarsanipun Allah atas pinten-pinten nikmat ingkang sampun dipun tampi keluarganipun Mas Hawin, ugi kula panjenengan sami. Muga-muga keluargane dipun paringi barokah. Keluarga sing barokah niku mesti ayem, tentrem, bahagia. Bahagia niku hukume wajib. Ayem niku hukume wajib. Wong bina keluarga kok nganti mboten bahagia, mboten tentrem, apa maneh nganti bubrah, nganti congkrang, niku dosa gedhe. Sebab keluarga niku nek nganti bubrah, congkrang, sing susah mboten namung keluarga niku mawon. Wong tuane yo melu susah. Sedulur-sedulure yo melu susah. Sanak familine nggih nderek susah. Kanca-kancane nggih nderek susah. Tangga-tanggane nggih nderek susah. Masyarakat nggih nderek susah. Nyusahno wong akeh. Mulane dosa. Dadi nek wis wani nikah, wani membina rumah tangga, wani membentuk keluarga, wajib ikhtiar supaya bahagia. Mulane sakjane sampeyan ki umpama ora rabi, ora apa-apa. Ya Allah. Janjane sampeyan ki umpama kok ora nikah ora apa-apa. Masalah pengen iso diempet. Pengen diempet, janji pengen diempet, engko suwe-suwe lali. Lah nek wis wani nikah, membangun rumah tangga, membina keluarga, wajib
ikhtiar supaya bahagia. Mergo keluarga niku nek bahagia, seluruh anggota keluarganya mesti dadi wong apik. Sampeyan titeni, rata-rata wong-wong sing akhlake apik-apik itu berangkatnya dari keluarga yang bahagia. Orang-orang yang sukses hidupnya niku berangkate saking keluarga ingkang bahagia. Mang titeni, ana wong kok uripe sukses selidikono ora mergo keluargane bahagia. Sebalike, wong kok nganti nakal, akhlake bejat, iku rata-rata sebabe mergo keluargane gak bahagia. Anak-anak sing do nakal-nakal niku, iku sampeyan selidiki yo mergo berangkate teko keluarga sing mboten bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane membentuk keluarga bahagia niku ganjarane ageng. Dawuhe Kanjeng Nabi, bentuk keluarga bahagia niku kal jihad. Koyok dene perang, saking wajibe bahagia sampai setiap azan dikumandangkan pasti ada seruan hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Niku napa artine? Ayo bahagia. Niku setiap azan dikumandangkan wonten ajaan, wonten seruan supados kulon jenengan ikhtiar ben ayem tentrem bahagia. Susah niku loro, susah niku marake penyakit. Roto-roto penyakit sing dialami menungso niku para rawuh, para jamaah, sebabe teko pikiran lan ati sing susah. Kula nate di dawuhi kalih dokter. Masalah kesehatan lek sing ngomongi dokter kula ngandel. Penyakit niku sebabe telung perkara. Pertama, ana penyakit mergo turunan. Namine genetik. Nomor kalih penyakit mergo keliru mangan. Namine alergi. Alergi niku wonten alergi luar, wonten alergi dalam. Dadi gara-gara pola makan. Niki lek ngendikane wong kesehatan lak ngoten. Penyakit niku sebab salah pola makan, pola hidup, pola pikir, sing paling kathah kakean pola. Nomor telu, penyakit mergo pikiran. Nah setelah diselidiki para jamaah, penyakit mergo turunan niku namung 10%. Penyakit mergo alergi niku 15%. Lah penyakit mergo pikiran niku 75%. Dadi akeh wong loro-loronen niku ora mergo turunan, ora mergo keliru mangan, tapi mergo pikiran. Mulane kula mboten nate ngertos ana wong edan kok watuk pilek. Dumurus modele sehat-sehat. Weten kabeh. Mergo ora tau mikir. Wong niku nek susah sarape kaku. Nek sarape wis kaku, akhire penyakit gampang teko. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Mangkane terus diselidiki maneh wong lanang ngambil wong wedok niku rata-rata matine dhisik wong lanang. Dadi bapak-bapak jenengan siap-siap rada gampang matinan kok. Dengeng nopo, lho buktine. Ten pundi mawon jumlah dudo karo rondo luwih akeh. Rondo. Wong lanange rada gampang mati. Sebab
Wong lanang niku kakehan pikiran. Wong lanang niku ora mikir. Ora patek seneng ngomong. Lah nek wong wedok ngomong. Ora patek seneng mikir. Wong kakehan pikiran niku nggarai gering-geringen. Lek kakehan ngomong biasa. Mboten enten kakehan ngomong marake gering. Kok umpama kakehan ngomong marake gering niku guru-guru TK, guru-guru MI itu geringan kabeh. Memrengen. Atas si gendut. Wong wedok niku ora ngomong ya ora patek mikir, nggih. Nek wong lanang mikir. Lali wong lanang niku lek kakehan pikiran niku marake. Wong wedok niku dijaluk ngoten pundi weruh apa mesti diomong. Ketinggal enten omah apik mesti diomong. Leres niku. Omah kuwi apik ya Mas ya. Omah apik. Omah apik ngono bangun apa tukulan Mas. Bangun ana omah tukulan. Nek sampean iso bangun kok ora Mas, ora iso tukang. Nek sampean kok ora nyelok tukang Mas. Ora ono tukang nganggur. Wong lanang ngono ku jawabe ketok etas tes tapi pikirane ngenes. Bojoku kok ngomongke omah api mikir. Kok dijak dolen nang gone keluargane sing sugih. Weruh meja kursi api. Ora iso meneng wong wedok. Tangane neritis demak-demek terus ngomong. Api ya Mas kursi iki. Loh, api. Oleh tekan di Mas toko. Nek toko nanti Mas toko metu. Saman ngerti toko ni Mas, ngerti toko ngono ora ngerti. Lah saman ora tuku Mas, ora seneng modele. Nek jawab yo tas tes tapi pikirane. Lah wong lanang niku salah paham Bu. Nek krungu wong wedok ngomong ngono ku rumangsane njaluk nukokne. Padahal mboten Bu nggih. Boten to Pak. Boten yang pengen ngerti ceritane tok. Asing lanang terus mikir. Mikir sarape kaku terus meneng terus mati. Mulane urip niku aja dienggo susah, Pak. Nek pengen sehat urip niku dienggo bunga. Wong susah niku dosa. La takhaf wala tahzan. Mboten angsal susah kali Gusti Allah nek pengen sehat. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane dokter teng pundi mawon niku nek arep nyontek wong sing gering niku mesti diguyoni dhisik wong kersane bunga atine. Ngoten jenengan nate suntik Bu. Disuntik dokter niku lho. Dokter niku ten pundi mawon nek arep nyuntik gayane ra padha. Wong e dicak ngomong, daleme pundi Bu? Jibe. Jibe. Jibe apa jembeng? Jibe. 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 Mesti ditekoki. Daleme pundi Bu? Jibe Pak Dokter. No, sampai diisik-isik bokongnya. Nangke kapas niku lho Bu, sing ngadem nyes-nyes niku. Putrane pinten Bu? Pitu Pak Dokter. Kok kata? Nggih, cus. Bu dokter arep ngecus sing ngenteni wong iki. Nyapa kok ngono? Wong niku nek guyu atine ayem, nek atine ayem sarape kendho. Nek sarape kendho, bokonge empuk. Cublesane penak. Obat mlebu roto dadi tombo. Lah nek wong nyaprut betutut merengut niku sarape kaku. Nek sarape kaku bokonge atos. Cublesane alon. Sampai jarume bengkong katane. Akhire dokter yang nganggo tangan loro nek nyubles cetok. Obate ra iso roto. Mergo bokonge alot. Yo mok mentol tok ora waras.
Lawang ni ku sarape kaku apa lemes, ni ku tenger ya tenggene bokong. Mulai ni tika nono, wong itu lemu kapan guyu bokong ngerak mau obat mabit. Apa le? Ya aku orang ingat sampean naik sing perasaan. Aku ngomong lemu sing lemu terus meyeng meyeng. Rumang sana nek mering terus dadi langsing. Yo panggah lemu. Oh, Allahumma sholli ala Muhammad. Keluarga bahagia itu sudah dikenal pribadi-pribadi senape. Orang mengono tok termasuk cirine wong bejo donya akhirat. Kanjeng Nabi nek maringi motivasi tuba liman asbaha ghazian wabata hajat. Bejo kemayangan itu keberuntungan yang luar biasa. Bejo bianet bejanerang dunia akhirat bejo. Nek ono wong isu-isu oleh ganjaran perang, bengi-bengi oleh ganjaran haji. Saben dino saben isu entuk ganjaran perang, saben bengi entuk ganjaran haji. Iku bejo banget. Ono wong saben isu oleh ganjaran perang, saben bengi entuk ganjaran haji. Ora umum. Sapa iku? Rajulun dhu ayali. Wong sing duwe keluarga bahagia. Nah indikasi karo keluarganya bahagia niku saking terusane dawuhipun Kanjeng Nabi, cirine pripun keluarga bahagia sing anggota keluarga iku dadi wong bejo kemayangan saben isuk entuk ganjaran perang, saben bengi entuk ganjaran haji. Cirine tiga. Pertama qani'un. Kedua masturun. Ketiga yadkhulu ilaihim dhahika wa yakhruju minhum dhahika. Paham napa mboten? Panjenengan urung tak terangke. Sing salah sing teko. Pertama qani'un. Artine nerimo. Nek didamel bahasa sing langkung gampil dipun pahami, marem. Dadi keluarga niku keluarga sing nrimo tatanane Gusti Allah. Kula maknani marem niku suami marem sama istrinya, istri marem sama suaminya. Orang tua marem sama anaknya, anak marem sama orang tuanya. Jenengan ngertos bahasa marem nggih? Lego. Seneng marem lego. Jenengan ketingale kok ndelok apa nang ngerti aku. Kok kaya terpesona ngono ku. Dengerin kata-kata aku dong. Boleh sih memandang wajah aku. Yang penting enggak bayangin yang aneh-aneh. Moro tuwa marem yang mantune, mantu marem yang moro tuwane. Lho marem ini penting tandane keluarga bahagia. Sebab ono ngapunten. Ono wong lanang nikah wis 10 tahun lho, sik urung marem karo bojone. Padahal nikah wis 10 tahun. Ditekoki karo kancane. Mas, sampe di bojo koyo ngono kuwi ndahne rasane. Ndahne seneng. Lah jawab pripun? Seneng apa mung aku keblondro. Ngempet aku 10 tahun. Wis salahku dhewe mbiyen nglamarku bengi. Ora ngerti kupinge ilang siji. Aku keblondro entuk kuwi. Ayune ngono Mas. Ayo apa cerewete koyo sandur ndelapuk.
Yono wong wedok rabi wis duwe anak telu sik urung marem karo bojone. Urung marem karo sing lanang. Mbok mergo kurang lincik, mbok kurang atos, mbok. Kak, gak bahaya. Pancennya ono kok sing model ngono kuwi. Wis omah-omah pirang-pirang taun seurung marem niki penting. Iso dadekno bahagia nggih, marem niku berarti ridho, lega, nrimo. Lah nrimo niku berarti syukur. Nek syukur ditambahi dening Gusti Allah. La in syakartum la azidannakum. Mulane ono wong lanang ganteng bagus kaya aku. Kaya sapa? Sing ceramah iki kok. Mboten. Ono wong lanang iki bagus, gagah, gek sugih, gentle, keren. Handsome. Nah, itu bojo wong wedok iki weli cilik iki metekel kunting jeburis. Tapi marem sing lanang ditelateni ngono kok duwe anak loro sing wedok ya metu sedepe malah pantes sikil-sikilane ya mundak pantes pundak-pundakane ya mundak pantes mergo sing lanang marem. Ya ono wong lanang duwe bojo prawane ayu kepo sing lho aduh imut ya khutbah nol menomenal semo kebelen kok motok kok mentek mulai gini mentok ngoblong deblong tapi sing lanang ora marem ngono ku gak sampe 2 taun iki rusak kabeh sing itu mlakune iso begagang deker. Nrimo niku penting. Nrimo niku Masya Allah. Apa wae nek nrimo berarti syukur. Nek syukur janjine Allah bakal ditambahi. Mulane bapak-bapak sampean gak ada bojo disyukuri wae nggih. Iya, nek disyukuri engko ditambahi. Tambahi. Carane nambahi iki mati sik mbok piye ngono. Langkung-langkung babakan dunya. Yeah. Rezekine Allah sing diparingno nang sampean niku nembe sekedhi. Ijih luweh akeh sing durung diparingke. Bu. Menurut sampean, rezeki sing wis sampean trima teko Gusti Allah niku pun cekap napa tasih kurang? Duwe sampean niku lho luweh-luweh cukup napa tasik kurang? Pancen sing diparingke Allah ten jenengan niku nembe sekedhi tesik kathah sing dereng diparingke. Sing diparingke sampean niku nembe uji coba, nembe contoh. Mangkane Allah terus ngendika la in syakartum la azidannakum. Awakmu tak paringi kok awakmu cocok, seneng, marem, tak tambahi. Tapi wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Awakmu tak paringi kok awakmu gak cocok, gak marem, gak gelem syukur, tak stop. Prei. Mulane sampean lek nampa rezeki napa mawon? Sepiro mawon? Pun mboten usane ngali jumlahe. Nang marem mo, nang seneng mo, nang syukuro. Sama nang ngomong, cocok ya Allah Gusti, kula marem, kula seneng, mesti ditambahi. Lene sama oleh rezeki kok, ngomong ini, ngomong gue sama ini, ya di stop sampe Gusti Allah. Ibu-ibu sama gawe no jajan anak. Terus anak zaman seneng, cocok sampe jajan gue, marem nanti pangan telap, telap. Kira-kira sama damalakan meleh nopo mboten. Yo nggih.
Gusti Allah yang ngono. Zaman dikei rezeki karo Gusti Allah, diparingi rezeki karo Gusti Allah, zaman seneng marem dan cocok digaweke meleh karo Gusti Allah, ditambahi terus karo Gusti Allah. Terus ibu-ibu nang sewu, zaman gaweke jajan anak, wis kangelan lek gaweke. Bareng jajane dadi diparingke nang anak, ge anake ora cocok, anake ora seneng, di ora tarik diguwahi. Zaman damelaken meleh napa mboten? Mboten, Allah yang ngono. Sama diparingi rezeki karo Gusti Allah kok sampean gak marem, gak cocok rumangsa kurang. Sampean gak syukur, di stop ambek Gusti Allah. Paham nggih? Ya? Bu. Sampean oleh bojo sampean niku cocok napa mboten? Nah, nek cocok aja meneng, nek diomongke. Ya, cocok mesti ditambahi. Kok ditambahi apane? Ya ditambahi apa-apane kok. Lah nek sampean ngomong wis gak cocok blas. Tambah loro kabeh. Prei yo. Nomor setunggal marem kon yo. Nomor kalih mas turun. Aib elek-eleke keluarga niku tertutup tegese ditutupi dening Gusti Allah. Niku tandane keluarga bahagia. Elek-eleke keluarga ketutupan mboten berarti mboten gadah elek. Ora ana keluarga sing tanpa cacat. Ora ana keluarga sing mboten gadah elek. Ora ana keluarga sing tanpa ala. Kabeh mesti ana eleke. Tiada gading yang tak retak. Tiada mawar yang tak berduri. Tiada api yang tak berasap. Tiada bantal yang tak beriler. Tiada hidung yang tak berupil. Tiada cangkem yang tak beriler. Dan tiada bokong yang tak berentut. Sedaya keluarga niku mesti wonten epe, mesti wonten kekirangane, mesti wonten eleke. Ning nek keluarga bahagia, niku eleke-eleke ketutupan sing nutupi Gusti Allah, tapi ikhtiare nggih anggota keluarga niku sing nutupi. Suami menutup aibnya istri, istri menutup aibnya suami. Wong lanang nutupi eleke wong wedok. Wong wedok nutupi eleke wong lanang, wong tua nutupi eleke anak, anak nutupi eleke wong tua, besan nutupi eleke besan. Sebab ngapunten ono lho kadang-kadang besan iki senengane etrek-etrek eleke besane dhewe. Temen iki wonten napa mboten? Wonten, kira-kira wonge nganggo kudung ireng kok saiki. Besane dhewe kok iso dietrek-etrek eleke. Ngomong karo tanggane ekon, wis mbuh yo duwe besan siji ora ketepaan. Ana apa to, Dik? Mosok aku mrono tak gawake sembarang-barang, mulai yo klemi. Lah sing paling penting, ngapunten-ngapunten suami istri. Suami kudu iso nutupi eleke istri, istri kudu iso nutupi eleke suami. Lan wong sal maksud kula pesen. Bapak-bapak, mas-mas, wes mboten usah mikir angin lho, nggih isuk wis angin kok. Cara mikir nggih kula nek sarunge nglingkap. Mangkane kula mboten wonten ngadeg. Kak, gak bahaya. Wis padha duwene kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Mas, sama nek ditekoki sapa wae babakan bojo sampean. Aja pisan-pisan diomongke eleke. Tambah elek engko bojo sampean nek sampean ngomongke eleke. Omongke apike engko supaya tambah apik bojo sampean. Nek sampean ditekoki, Mas, lah bojomu kabare piye, Mas? Alhamdulillah, Dik, bojoku jan cocok karo impenku. Iso ngepres ngono modho. Ngepas cocok karo impenku. Sing tak impek-impekke mulai biyen iki ngono mesti tambah apik.
ditekoki wong, Mas, lha bojomu kabare piye, Mas? Wis breset, Dik, breset. Breset kabeh. Masalah breset iso diincerke kok. Mboten usah diomongke bresete, nggih. Sampeyan yo ngono, Bu. Nek ditekoki, Nduk, lha bojomu kabare piye, Nduk? Alhamdulillah, Dik. Alhamdulillah, Bule. Kan bojoku ku ra ngetarani wong. Sawangane ngono jan kuat. Nek wiridan iki lho. Kuat. Kok suwengi ngrotoke tas bebi iku. Ngono to ditekoki apik-apik. Lah bojomu kabare piye, Nduk? Ya Allah, Mbak. Dongake aku kuat ya, Mbak ya. Dongake aku sabar ya, Mbak ya. Pola era taruhan, Mbak. Wis kadung peting keringan wis. Wes to pun ning guyu aku malah ketu guyu sampean. Kok opone? Diomongke apike. Lho, wong lanang iki kapan diomongke apike? Tambah apik. Niku jenenge disyukuri, ditambahi apike dening Gusti. Mboten percaya mang praktekne, Bu. Nggih tekan ngomah. Saman praktekno. Pak. Saman iki lho, Pak. Wes bagus atas. Iki to biasa sesuk diteni bojomu terus larit nggo linggis. Apa kok dicukiti kabeh? Wis sing nyelempit-nyelempit iki dicukiti. Wong lanang wis ora nggo gawean misale ya, awan-awan nunggu nang sampean nilokke. Sampean ngono wis elek bler. Oh delengen kok bojomu terus kluyur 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 metu teko omah terus lenger lenger nang perapatan dirubung laler. Edan bojomu. Sami kok. Wong wedoke diomongke apike kok tambah apik. Dik, bejat-bejat wong lanang ya aku dik entuk bojo awakmu. Wis ayu sregep. Wong kita masa ambek jentik. Sawangane biasa, tapi titeni kok reaksine. Enggak terus neng pawon, ngopo kok digodhog iki kabeh. Mergo sampean narani sregep, ngono wis, ngopo kok digotongi ngono. Sampeyan lokne ayu terus mlebu jeding, waduh sengkosokan resi. Sengkosokan kanggo grendo. Sikat besi. Mlebu kamar wek total, tutul nambah ayu deteng-deteng. Nang wedok nek sampean ngomong eleke. Eh, ini selek bler, enggak terus gelimbung. Wis emoh nyapo-nyapo. Masak yo emoh. Mbah-mbah yo emoh, ora-ora yo emoh, nyapu yo emoh. Anak nangis yo dijarke. Penados iki ora gelem. Wis magrib, nadi iso. Mak, wong elek wadus ta. Tambah cetok eleke. Loro sampean wis ngono. Anak lu ngoten, Bu. Yang kepingin ngapa to kok ribut sampean? Jame anyar. Jame anyar. Napa Bu, kula niku tesih estu, estu nipun tesih sayang, Bu. Wayahe wong ndugi lunga aja niku nggih enten istirahat e tolong-tolong dino, petang-petang dino. Niki ngapunten niku kula mboten saged dangu niki. Sik pleyong pleyong rasane niku sik ngapunten sanget. Wis to. Ora usah rewel ora melu urun. Iki lho meneng ae ora rewel. Lah arep-arepku sing penting iso teko. Yen ajam 10 menit ngoten niki mongko wis setengah jam lebih. Perjanjiane ngono. Anak yang ngoten. Anak niku sampe ngomongke apike. Dadi tambah api. Sama ngomong ke elek, tambah elek. Mulane sampean lek ketok anak ya, bengi-bengi kok nyekel buku. Wis to mbok sinau, mbok ra sinau. Nek diomongke apike, anake mama. Belajar ya nak ya. Pinter anak soleh. Telung buku dipangan kabeh. Kadang ibu-ibu boten kok
Wana sampai api nyekel buku, dicekal-cekel tok. Ora diwoco, cekal-cekel. Mana pun juga gunting. Gue layangan bukunya. Oh, dikiki mercon apa ya kuwi. Wes niku jenenge kaneon. Nrimo. Sampeyan pengen dadi wong sugih, dadi wong sing nrimo. Akeh wong sing salah paham. Dikira sugih niku nek duwite akeh, sembarang barangnya akeh. Donyone akeh. Mboten. Sugih niku nrimo. Najan duwite sithik, donyone sithik, atine nrimo. Sugih niku hakikate. Duit kata donya saharat-harat, tapi rumangsa kurang, atine grangsang, melarat niku. Saman seneng di dadi wong donyane akeh, rumane to? Duwite akeh, grangsang, karo duwite sithik nrimo, milih ndi? Duit tak baleni. Duite oke, grangsang. Duite sithik nrimo, milih ndi? Duite oke, nrimo. Ora butek-butek sedoyo. Napa wonten pilihan duite oke nrimo? Jebok-bok opo? Ini ane orang lompu ibu. Terangar para beri dewe. Arab bakal ya bu. Ya bodoh karo saman dipilih di paringi pilihan. Iki jilbab loro, siji kuning, siji ireng pilih di ijo. Ayu on. Mangkane sugihe wong melarat kui mergon rimo, melarate wong sugih kui mergo. Grangsang ana wong ketoke melarat ning atine nrimo sugih kuwi sejatine. Ana wong ketoke sugih ning atine grangsang melarat kuwi sejatine. Alhamdulillah ketoke sing melarat-melarat manggut-manggut. Lungke ukurane ngoten kok. Sing penting nrimo, nggih? Okay? Yeah. Pokoke kapan nrimo syukur mesti ditambahi kenikmatane dening Gusti. Oh. Ngono. Bapak-bapak. Nrimo nggih? Okay? Yeah. Bojo ayu alhamdulillah disawang tep ati wis adem. Nah, bojo elek alhamdulillah aman. Ora ono sing nglirik wong demit nyimpang kok. Bojo lemu alhamdulillah. Empuk. Oh, kuru alhamdulillah bonceng-boncengane enteng. Ora ngrusak ban. Ngono lho, bojo dhuwur alhamdulillah. Lek meme-meme jeburan ra usah ancek-ancek. Iki bojo kok endi alhamdulillah nek ngepel ra usah dodo. Genah ya anggere kelas disyukur. Nggih? Bocok cerewet, alhamdulillah hiburan gratis. Di bocok turunin ngorok, alhamdulillah no musik pengantar tidur. Nikmat kabeh kang disyukuri. Nrimo pun mas turun cacate ketutupan, elek-eleke ditutupi dening Gusti Allah. Dalane anggota keluarga saling menutup aib masing-masing. Nomor telu ya dhulu ilaihim dhahika menemoku menemo. Mungkin iki urung ngerti sak hitungane per menit kok ya. Wa yakhruju minhum dhahika. Setiap ketemu anggota keluarga padha guyune. Lho, petuk anggota keluarga iso guyu. Niku tanda keluarga bahagia. Wis ngene iki contoh sing gampang. Suami ketemu istri senyum. Istri ketemu suami senyum. Wong lanang petuk sing wedok
guyu. Wong wedok kodok sing lanang ngguyu petuk bojo iso ngguyu. Iku keluarga bahagia. Guyu ning ketoke gampang. Oh gampang sapa ora iso kare jedhekno lambe. Tapi praktiknya ternyata ora gampang. Maaf-maaf ya. Akeh wong lanang nyanti bu. Balik deh. Gue mau bawa. Balik. Salam salim. Pripun bu? Jalan sarung. Oh, badhe curhat kali kula. Nggih, santai wis mangke. Mangke kedap pun jenengan lenggah mriku rumiyin. Nah, tak terima curhatmu sayang. Nanti, ya, insyaallah antum sing badhe curhat. Moga-moga sing nanggur ora curhat. Allahumma sholli ala Muhammad. Lan sik tak terangke iki sik Bu, sakurunge jenengan curhat. Guyu niku ketoke gampang, kare jedhetno lambe. Tapi praktiknya ternyata mboten gampang. Akeh wong lanang petuk kancane iku guyu-guyu, tapi petuk bojone ra iso guyu. Akeh wong lanang pinter guyon karo kanca-kancane, tapi ra iso guyon karo bojone dhewe. Wonten napa mboten? Oh nek karo rewang-rewangi karo kanca-kancane yo guyon nang warung iso bekakane guyu. Ha ha ha. Bareng bojone liwat iso cekelekep. Kok bojoku liwat. Jadi kita bojo koyo rumah lampir ngono kuwi. Lho, umume nggih ngoten. Wah, ambek kancane iso guyon, ambek bojone dhewe ra iso. Guyon. Yo ana wong wedok pinter guyon karo kanca-kancane, lekak, lekak. Tapi ambek bojone dhewe iki lho ra iso guyon. Ambek kanca-kancane yo mesa-mesa ngono. Tapi nek petuk bojone iso lambene mesti maju. Molor mbok 7 cm mbok pira. Bu. Bu. Wong wedoki pantes ya. Ning omah nepak-nepake omah, kadang ngerti sing lanang rawuh nek seneng atine. Alhamdulillah, bapake wis teko. Terus meneng nang terus ambene ditebasi, bantale ditata. Disemproti jes anake dikongkon ngalih. Ono nang ngalih, bapakku teko nang ngalih. Arep nyapot to, Bu? Bocah cilik kece ngomong. Itu lho dhuwit kono, kuku jajan karo kancamu kono. Pantes. Tapi nyatane ora kabeh wong wedok iso ngono. Kadang-kadang ono wong wedok ning omah ngerti sing lanang teko atine ngedap. Begitu sing lanang teko iso innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Penyakit teko. Punya apa sopo sing nyangkeng mulih sampai apa ilang kok iso bali. Ono iki wong ning nganggo kudung ireng wong. Ya tekanan. Kudung ireng ya sok ana. Mulane nun sewu nggih. Guyon karo bojone ketoke remeh. Tapi ternyata ganjarannya gede. Lah hasil kerja anten maazau. Jadi khairun mina ketika bisa dengan kiatul masjid. Guyon sak jam karo bojo. Iku ganjarannya ngungkuli iktikaf setahun nang masjid Madinah. Masya Allah. Guyon sak jam karo bojo. Iku ganjarannya ngungkuli iktikaf setahun nunggone Masjid Nabawi. Sampe ora usah ado-ado budal ning Madinah. Wis engko tekan omah. Bu, bojomu nang candak tangane cek. Ning sereten nang jero kamar jaan guyon. Mbok sampean demek apane ngono. Sing penting iso muni ngono, Bu. Niku nembe guyon. Aja diremehke wong. Ibadah nikah niku ibadah sing ganjarane Masya Allah. Heh, jenengan salaman lho karo garwane.
niku tasaqatu dunubu min khilali asabi ahima. Dosa-dosa niku rontok teko sela-selane driji. Krotok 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 krotok. Salaman tok. Lho. Lho nek anggere arep mapan turu yo nang salaman. Bar salaman yo. Turu. Niku. Ya Allah. Bu, nambung bojo. Niku ganjarannya padha karo nambung Hajar Aswad. Apa maneh sing bojone ireng? Aswate tenanan. Bojone ireng, Pak. Duh. Pak. Pak. Jenengan nggih tasik telaten ngambungi bojo. Tasik. Gak. Nyapa gak pengok. Ya panjang. Panjang bojo yang ngono kuwi. Nek sik anyar yo sedep. Wong kosmetike sak lengkap. Engko di anak siji yo ambu pesing. Gelek diompoli anak. Anak telu yo ambu balsem, ambu remason. Kemane anak lima ambu logas. Soale gelek rangen nang jodone lemogas. Lho, telateni wae. Ngambung bojo niku sunah para nabi. Para nabi niku dok ngambungi garwane. Telateni tengi-tengi sithik iki. Ganjarane gedhe. Palentre. Estu kula tanglet ibu-ibu. Bu. Sampai ngguling aku meh. Estu kula tanglet. Jenengan nate napa mboten sing jujur nggih. Tangi turu terus krasa linu kabeh nate mboten. Gak ngomong biyen-biyen jenengan. Niku wonten terapine, Bu. Napa nek arep turu ngambungi bojo. Kok mayar, meni mayar pancene. Mang praktekno nek ora percaya. Jajal. Sing ora kuat lungo suwe wong sik setengah jam ya silo sembujung sing dlocor metongkrong kuwi mesti kurang ngambungi bojo. Kok mayar mentraktekne yen ora percaya. Kamu ora usah ning dokter entek-entek duit niku terapi sing mujarok niku. Masya Allah diomongi kok ora percaya. Lha bojoku wis mati ya paranono kuburane ambung ana maisane kono. Kok yo estu niku Bu. Pokoke sing tangi turu kok awak krasa lara kabeh nang kretek-kretek-kretek linu sering kesemutan gringingen lungguh golek senggenan. Terapine nek arep mapan turu ngambungi bojo. Bojone dhewe kok bojone tangga. Allahumma sholli ala Muhammad. Lungguh ngapunten niku penting Bu. Guyon karo bojo niku penting ibadah niku. Lah akeh-akeh wong iki luweh akrab karo wong liya timbang karo bojone dhewe. Malah kadang-kadang ana sing luweh terbuka ambek wong liya timbang ambek bojone dhewe. Ana lho wong wedok ngono, utang dhuwit kancane ora entuk ngomong bojone. Sampeyan aja kandha bapake lho ya, itu urusanku ambek sampeyan. Enten apa mboten? Mesti kudu ireng wong. Ha, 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 ha,